Nalika semono anane sabranang Pedhukuhan Tirta iki mergo biyen Tirta kene iki isih kahanan rawa. Nah, sawise ngono akeh wong padha kancintrakan ya kuwi akeh pagebluk. Esuk lara sore mati, sore lara esuk mati. Nah, terus kuwi ana salah suwijine kawula sing teka ana ing Tirta kene iki terus ana sing matur yen ing Pedhukuhan Tirta kene iki akeh pagebluk. Banjur kawula kuwi mau tapa sakwene tapa dine wisik karo ngersane Gusti Ingkang Maha Agung ya kuwi desa Tirta kene iki iso tentrem, iso akeh wong ora